Selamat pagi pemirsa, Mbak Mur goreng nasi jagung kemarin. Yes, mantap. Nasi goreng Jawa iki. Oh, esuk wis pakanane ngene kok kon iso kuru lho untuk kondi. Iki jam piro kira? Jam 7. Sarapan timbang tuku alung goreng sego. Terus mantap ih. Tambahin Mbak, pedes ya. Nek menari pindahin itu. Wes. Mantap, yes. Iya, Mbak Indah. Wis ping pira mu? Ping 3. Walah layak man wetenge cilik langsung. Cilik akal. Cilik. Ora raket sik ngombe obat. Pak, guys. Turu nang kene nggih watuk sewengi gak meneng-meneng geresan. Turu nang dhuwur lek bengi aku nang isor kene. Gak iso turu sewengi belas ra turu sampe. Sewengi ngantek jam piro? Jam 2 lho, Ngger. Tak kon daftarno Mbak Indah. Obat iki sesakeh obat tak lebokno kabeh. Setengah 2, jam 2. Watuk ngukluk ra meneng-meneng. Sepedaan kok cek ngombe obat. Bur, wis piye karep ngono. Wis didaftarno nggone Pak Anu setengah 8, guys. Ora. Ibu Yuni yang rumah sakit sih anu. Wis muga-muga nang. Ya Allah motone tak kei, Mbak. Ngono. Iya. Ya motone dikei nel. Ya Allah. Jasi mendemicin. Iya. Walah, sarapan sego goreng guys. Enak ora, Mbak? Cicip dulu ya. Jagung. Alape timun. Berambangnya. Cek berambang gorengnya, Mbak. Sidik-sidik ae, Mbak. Ketok arek nek wong kei berambang kok. Ngono ae lho. Ya YouTube ya tinggo ngemis piring ngono to. Aja tinggo mergawe tok nggo ngemis piring ngono wae. Takoni ora ngono ya aku ya dibentelno kok mesisan nek dibentelno mesisan. Mangke Mbak Endah ngape bosok-bosok dijipuk ngono lho melu digoreng ngono lho. Mesti nganu Mbak Endah. Cara ngono tak las ngono kae lho Mak yo brambang. Wis kok buyune kok. Oh. Wis tak sarapan dulu, guys. Oke. Penting mangan, Mbak. Kowe iki nek kene iki gak usah bingung. Umbah-umbah. Saiki mbane. Mbah. Aku piring gila gak apa-apa. Wis kabeh. Mantap. Roh dhewe nasi goreng Jawa. Mur langgek teko wis tak kongkon mangan. Jam piro iki? Jam 7. Kamu masak apa, Mbak? Aku ki ceritane yo kerinan, Pak. Udah ya? Buka pakku, makku masuk angin di bengi ngeroki makku. Oh. Maaf. Usake ya rada kerinan, goreng tempe mbek tak olah nomi ngono nggih bantu cukna wong pake yo nang sawah. Wis aman. Ya wis sarapan. Disi.
amunisi. Wis penting diisi dhisik. Rasa ngurusi dino. Tapi penting ususnya kencang. Alhamdulillah. Aku udah ingin ngeliat video ini mikir. Apa? Bahasa sih orang Mbak Sri yo. Umat nih, dan niko pas mereka yo maksudnya cukup kok yo mah. Iya, Bismillah. Orang apa? Wis didaftarno. Jadi Lek daftarno wis suwi mbakku yang ini kayak mau ngantek jam 09.00 kok. udah nggih. Jam 09.00 piye, Mak? Kepulo. Tidak, ini berikan. Nek lemah aku. Dan dek wingi minggu no, Mbak. Ya, sapa wae. Terus mana? Umur berapa tahun? PK. Ini nanti aku tuh lumahan. Eh, Rasanya tuku Pak. Ikut ya. Oke. Tak ami. itu mana? Kalian apa? Kenapa mak? Oh, tapi mbak tempe bus itu ah. Kamu bohong. Sarapan. Aku serapi mbak tempe bus. Oh, itu kan sesuatu. Aku nak apa? Ambil kali. Sama. Yang tangan rasa isin. Nggak pasti di sini aku. Mau mangan tak isin. Ya, nangis. Oh itu ya ini jadi diet ya ini harus desain. Oh, ndek nah jam 5 wis dia blok ngono kok. Aku wong lanang. Itu diet. Ya ini desain. Ya saya tak tahu nang dalammu. Bapak kudu kalau Kami kami guru saya tak tahu. keren enak. Ini Pak roh rasane. Nggih Mak yo. Wajan wis. Golek Mak. Saya mau seger aja dari nek. Ada aku kita pakai apa? Nah, Tapi nek Mak tahu wong nek esuk-esuk iki anak ukuran Jawa. Wong dek biyen. Cocok nang rambut lengo. Rambut lengo. Kan wis cedek rong geni Mak yo. Kulit dulet terus kayak wajan. Orang aku lengo koyo apa itu ini. Saiki apa-apa minyak. Sambal geprek yo jeros minyak. Minyak enak kok nek gawe betul topel atau dulet telek bape ya.
Minyak oplosan kuwi enak, Mbak. Nggih. Campur plastik kok campur apa? Nggih iki sing wong sing meninggal. Sing nunggu nunggu sarangan. Tawang mangu. Ono Tawang mangu? karang anyar. Tawang mau sarangan. Nggih cedake. Cedak. Kuwi cedak menawa kene nggih. Lebih dhuwur neh, lebih tinggi neh tawang mangu lho Mak di sarang niku tempate. Lebih tinggi ndi? Awang mangu. Ya Allah. Lah wong aku ini sarangane wis wedi. Dhuwur tawang mangu. Malah dhuwur Nek neh. air terjun. Ya Allah. Lho niku. Ketok ya bener 5 kuwi Mak sing nang anu maksudnya sik dirawat kuwi kan kepalane. Ya kuwi nganu Mak salah satune iki anak sing sak keluarga. Heeh. Buke mbek anake karo adine. Korban 5 niku. Enek sing telu kan berarti kan sak keluarga lah niku ibuke, anake 5 tahun karo adine. Karo adine buke iki meng lho, cara men karo leke le. Heeh. Ngono kuwi sak keluarga. Iya nek tak cilike piringe nek tak delok. Nang 5 tahun niku. Sik TK 5 tahun. Dan Wis sak harapan. Iya. Jonegoro. Maksudnya iki gabungan gesan kan Padangan ambekan Cepu iku kan bersebelahan to. Dadi penumpang iki enek sing Cepu ya enek sing Padangan ngono. Heeh, dadi nek ngarani Jonegoro. Enek sing Padahal yo Cepu aku nek ngarani yo, Mbak yo. Yo gabungan maksudnya iki uga terus uga Jonegoro yo gak maksudnya gak Jonegoro tok yo gak Cepu tok ngono. Tanggane maksudnya. padahal kuwi. Ya Allah. Sopire kuwi Sing tau iki tanggane iki. pisanane sopire kuwi tanggaku yo cek dulur mbek bojoku, maune main Jepang. Nikah entuk. Ndi mak kono kuwi? Padangan ku mak kuwi. Ya Allah. Sopere kuwi cek patem. Ya Allah. Sopire kuwi. Piye jarine? Lah ya reme blong. Lah kuwi lho Mak, kuwi kan anak sing jalan baru ya kuwi anu jupuk jalan lama jarine. Ndak ada udan licin mingguk-mingguk. Reme blong. Nerak. Iku ki anu. Narak. Lah kuwi montore dhewe apa ora bis montore apa kuwi lho ngonoke. Ketoke ya mboten kok ngene. Ketoke sopir kuwi ketoke dulurku kuwi ketoke sopir tok mak kok di mobil Bar pisan. Ya Allah, piye iki? Ya wis takdire, Mbak. Wong mati ki takdire. Mbok di ganjelono cengkalono tapi kan yo nglancar-nglancar nuki kudune golek bis sing apik. Ate enten sing ngoten ae Mak. Piye? Wong Cepu ki tara iki nek nang sarangan ki aja Sembrono. anu ngono Mak maksud iki akeh kejadian wong Cepu nang Iya, sarangan iya. kecelakaan ate enek sing ngono lho Mak. Iya pancen iya nek. Lah nek bojone Tina anu pacare Rido dek kae. Kuwi. Iya wong kene, Mbak. Apa ora kowe? Mboten. Oh alah pacare Rido sing dek kae lho. Mm-mm. Mbok pacare mbok apane ra roh. Karane pacar yo ora pacar wong dicek do bujang. Ya deket ngono lah ora ngono. Heeh, kuwi dek kae mati ngono. Ya, Yo tak dek serang. nggowo pacar. Rime yo belum. Belum mati sak pacar-pacare. Ya om. Ya wong Cepu. Ana arep nek nembok sarangan numpak motor sing apik kuwi. Aja motor sing ngono kuwi le. Ora tau motor ora tau didandani. Ku Mak ya mahal tuh. Jalan niku terlalu ekstrim. Walah kuwi ngerono ngene kuwi kirane Mbak Sam. Numpak motor koyo ngono kuwi aku iki gak. Duh. Ora wong jarang dandan motor ngerber yo tek preng ora tau di servisno kok. Endi yo enek sing ngono ku yo kok entuk ayo video-videone sak belum ngono ku yo
mak yo mandek nang Mangan yo. mandek do mangan. Anek pas cilike Mbak ya Allah. Nggih. Lah sing nang rumah sakit niku nggih, nonton cah cilik ngene ya Allah dipurban koyo ngono kuwi dene koyo apa rasane ya. Sing mati piro, Mas? 5 mak. Kok apa wis tiba 5? Langsung loro iki jenenge kabar ya mak ya. Heeh. Terus simpang siur ngono kuwi. Kayak nang rumah sakit. Ndek niki anu Mbak Rim iki langsung los ngono. Ya belum mak, belum kan berarti gak kena mak reme. Lah iya ngono ki jane tukang montore ngono kuwi kudune enek sing gawe mobil iku lho Mbak, kudune blonge kudune duwe cadangan Rem sing iso. cadangan ngono. Yo. Sakjane yo nek gawe mobil iki kudune ngono yo. Nek rem iki gak berfungsi nganggo rem iki. Heeh. Wong yang duwe sak kuwi kudune luwih pinter neh. Kudune nek cadangane ngono. Ora mok sitok-tok yo. Pelajar sing gawe mobil-mobil kuwi lho. Iya, Nek menawa benar. Iya. Padahal mau sebelumnya gak PPL lancar-lancar aja. Tekan kono turunan. mangan-mangan. Alah Mbak, aku ana sarangan aku engan. Ya Allah le, jenis sarangan ngene iki to le. Menggok-menggok ngene iki alah laku mah le mah. Wis ora. Gak aku ngono. Ape sopir pinter, ape sopir apa. Ambil ke kreasi sarangan aku mau. Mah, lanan jarang lagi ya. Bosen pinter wong cepu. Anu mak, mboten nate. Adek salake ngono kaya bojone maksudnya wong bojone perantauan mulai padha nang sarangan sepeda motoran salake tangga-tanggaku. Batinku apa tempatnya ki apik kok piye batinku. Alah. Tempatnya sih yo kuwi lho Mbak, danau iki lho. Alah. Kaya halo. Ndi sing masak-masak ngono kuwi. Waduk. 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 Wong iki seneng kok, Mbak. Heeh. Adem mak. Heeh. Wong iki pengene ngene. Antek pikiran. Aku ki narakan numpak nembok ngono iki aku yo ya Allah paling Mas Slamet. Ora nek langan apa-apa. Aku kena ngono iki sam. Dalan letter wong nek ancene wong mati ki jatah, Mbak. Numpak motor ku lho. Ibarate lon-lon yo kadang keturbruk. Nggih. Maksudnya awake dhewe sudah Iya. berhati-hati yo malah kelaleane wong liya yo mak. Tapi aku tuh hati-hati ya, Mbak. Apa ngerti? Paling selamat. Mulane sekolahe kaya Dedi Mulyadi gak ono rekreasi iki ya bener, Mbak. Nggih. Maksudnya yang ono sing lebih berguna ngono lho. Ya nek seneng, ya enek sing seneng ya nek sing ora. Kok Ya gitu wong urip iki SD, SMP, pinti kenangan ngono, Mbak. Aku wis tau nang kono. Lah nek plek ora tau babar pisan yo. Sing wong ora roh ngene iki ya wis ora roh ndi-ndi yo. nggih. Ora roh. Nggih mak nek Ora roh ya wis to. Ora ngarah sik ngemeno. Enggak, tapi engko nek sak apa meneh anu yo nek wong ora duwe iki yo beban. Ngono. Nek Tapi ya iso ae, Mbak. Wong wis niat. nggih yo boh Wong tuwek iki pengen anake. Oh, zaman saiki sekolah yo ora bayar ate, Mbak. Sekolah ora bayar karek ngragati rekreasi tok. Yo wong tuwek yo tetep yo iso ae. Yo ngemen. Tapi yo ngono mau ya. Wis karek kono. Karek Gusti Allah sing bagi. Mungkin kan Yo ora anggere wong mati rekreasi yo ora. nek
udan-udanan ngene iki cari rekreasi ki sing maksudnya jalan iki ora sing berbahaya sing yo ngono kuwi nek kok nang sarangan kan licin. Nek udan-udanan kan malah licin, Mak. Wong menggak-menggak. Ya nang Solo ngono ki lho. Sing wis bar ke Solo. Delokno kewan. Padakno rupa. Nek kanggo cah cilik-cilik ngono wis seneng Mbak. Nek jenenge sing ekstrim kaya sarangan ki iku aku ngarani sing gerang. Wong memang niku kelompok ibu-ibu, Mak. Lah iya wong gerang pengen anu Yo pengen ngadem, gaul, pengen nang api. refreshing ngetengno api. Sing nang omah lanang kon ngarit ngedos sing wedok kan healing. Ngono. Ana iso healing. Sing healing ngono ki delok wong wedok-wedok lah. Nggih. Kok kacen ngono ki mau peting sing Reneng lah kowe jajal kecelakaan laki-laki 7 arang. Jarang. Arang nek cah sekolah, cah nom ngono ki lumrah. Tapi kok tuwek ngono ki Biasane nek mau anu wong lanang-lanang ki apa? Metune jaro. jaro. Tapi jaro ya arang yo. Nggih. Gak ketak krungu. Ah kok Mbah Yatina japlek. Hiling. Ora eneng. Oh wedok sing hiling. Wong wedok ki apa ae pengen. Apa ae pengen. Pengen iki wis ngono lho. Kok tak jejel yo ijek sedeng Mbak. Ya Allah. Ki paling ijek sedeng. Meski saya aku periksa 7:30. Agak iso turu ki mau lho Mbak Parais. Ya Allah. Waduh ya walah. Sakno mak niku ya. Sing tak uwatno, bar tak uwatno tak pijetno terus tak ombeni obat kok ngene. Bengi panas awake tak ombeni paracetamol. Gelebakan tak ombeni paracetamol. Esok ki mau bangun mak anu lawange buka kon buka lawang. Terus tak buka pihak terus dia ngelorot mengisor mah. Nangge iso merem iki. Ya Allah ya. Wah, tuh iki lho. Ndek iki aja tukokno iku lho Mbak permen Yupi. Ndek iki nek mangan permen Yupi kuwi ora gelem mendek. Ndek niki ora gelem mendek ngono, dipangan terus dadine watu. Gak meneng-meneng. Aku arang saiki tuku Yupi, terus tuku minuman-minuman ngono kuwi nggih senengane kan komo-komo kuwi. Piye, tak kongkon mangan apa nggih rezeki. Angkitku kiki wong sare senengane iki kuwi ngono lho mak aku iki. Lah iya Kok kongkon ditukokno sing gak jajan-jajan ning kene iki malah ora tau nggih sam. Nggone baru niki gak tau. Terus es 1000 ngono kuwi yo ora tau. Ora apa ki nganu ngombe kuwi gelem ngombe susu karo Yakult. Yakult nek kuwi ki Yakult wis to. Mbok piro ae tatas. Yakult Susu kuwi. Yakult. Susu Yakult iki sewenenge nggone. Komo ki tak kono aja tukokno Mbak aku ngono. Diseneni Lina kok. Yo wis gak ngombe. Wong paling tuku tarung ngono ki ya dipangan yo mok saiki tok. Kalau bukaan kabeh ya sam. Ya mok saiki tok ngono kuwi. Oh ya sepanjangnya kudu kering. Mangane gak gladrah ya, sene gak gladrah Rafa. Ora gladrah blas kok. Cah kuwi nek ora didukno ora butuh. Ya kudu mau. Awake kudu kering. Wis ki wetenge warak aku tak mriksakno Rafa ya spontane ngono ae wis aku koyo tak ndang nggone Bu Yuni. Mbak Yuni, Mbak Indah yo rono. Jam 9, jam 9, jam 10. Rono Mbak Lina. Sununggone Repa karo Intan. Mbak Bu kok yo dikek penyakit bareng aku. Apa ini? Bu Yuni lara ngene aku yo ngesakno. Aku ditangisi. Oh, yo wis Bu, yo wong menungso ki yo
Di wayaan enten penyakit yo duwe lara yo duwe ora Bu ya wis mesti tampa. Kula niku nggih mboten ngertos. Gusti Allah nek bagi piye kula nggih mboten ngerti Bu. Iya wis buka-buka nanti paling waras kan aku tak periksa norakan dhisik bar kumpul. Ini Bu Yuni. Iya. Aku sehat selalu. Serena alangan apa-apa, dono sengkalangan kita rezekinya dono baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diet. Peluk. Peluk. Lah ngono kok jadi diet. Lah olahraga ping 10. Lunte. Lu keserapimu tak perang buntal. Perang buntal. Tapi dereng sego dereng mak gelek, Pak. Ukuran Enak. Nggih. Olahraga apa? Nah lagi-lagi. Peluk ya. Makanya wajah ini iso disunggi guys. Sampai sehat. Oke.